Bismillah, walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudayah, amma ba'd. Fa inna asdaqal hadis kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Wa qala lan ngendika sapa alaihi salatu wassalam Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, ala eling-eling wa inna kulla jawadin lan setuhune saben-saben wong lomo fil jannah ing dalem swarga hatmun iku tetep Allah ing atase tanggungane Allah. Wa ana utawi ingsun bihi kelawan wong lomo iku kafilun kang nanggung. Ala eling-eling wa inna kulla bakhilin lan setuhune saben-saben wong kang medhit benaring dalem neraka hatmun iku tetep Allah ing atase Allah. Ana utawi ingsun bihi kelawan wong bakhil iku kafilun kang nanggung. Faqala lan ngendika sapa alaihi salatu wassalam Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, al-jahilu tae wong kang bodho as-sakhiyu kang globoh iku ahabbu luweh den demeni Allah maring Gusti Allah minal alimi saking tinimbang wong kang ngalim al-bakhili kang medhit. Maka melanjutkan pembahasan yang lalu bahwa asyuhu wal bukhlu qabihan muhlikan, bahwa kikir dan pelit adalah dua sifat yang merusak. Muhlikat berikutnya adalah kikir dan pelit. Keduanya tercela dan merusak. Seperti telah kita bahas pada pertemuan yang lalu-lalu. Kemudian juga baginda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam melalui hadis yang marfu' disampaikan oleh Imam Al-Isfahani ala wa inna kulla jawadin fil jannah hatmun ala Allah wa ana bihi kafil. Ketahuilah bahwa mereka yang dermawan keberadaannya ditetapkan di dalam surga oleh Allah. Wa ana bihi kafil, dan aku baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai penjaminnya. Hatmun mesti tetap kudu kaya nonazam. Misale faqabuluha hatman bila taraddudi, maka terimalah sholawat dengan pasti tidak akan ditolak. Hatmun itu sebuah kepastian. Jadi orang yang jawad, bahasa Arabnya dermawan, nama lainnya jawad. Kalau ada orang namanya jawad artinya dermawan. Jawad itu Dermawan kalau diminta memberi, kalau nggak diminta ya nggak beri dia. Ada yang lebih hebat dari Jawad, Karimun. Makanya Allah ini tidak ada ya Jawadu, tapi ya Karimu, memberi tanpa diminta. Ini Jawad ini memberi karena diminta. Duwite Kang aweh, ora ya apik kaya ngoten. Ono sing luweh kaya Gusti Allah. Ghaniyun Karim. Misalnya Allah Maha Kaya, Maha Mulia, itu Karim. Maka ingatlah orang yang dermawan di surga, hatmun 'alallah. Jadi satu ketetapan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan nggih? Jarene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dari Kanjeng Nabi wa ana bihi kafil, aku sing jamin. Ala wa anna kulla bakhil finnar hatmun 'ala Allah. Ingatlah dan sesungguhnya setiap kekikiran di dalam neraka telah ditetapkan oleh Allah. Wa ana bihi kafilun, aku sing garansi, saya yang menjamin, tak jamin nek wong sing bakhil itu mesti ia berada di apa? Neraka. Rasulullah sampai berani menjamin seperti itu. Fahimtum? Kanjeng Nabi, orang yang kikir pasti ditetapkan di dalam neraka. Akulah yang menjamin. Orang yang mau dermawan, dia berada di surga. Akulah yang menjaminnya. Niki jarene Kanjeng Nabi. Garansinya aku, sayalah yang menjadi penjaminnya. Nek sing jamin Rasulullah mesti ini hatmun lazim, sesuatu yang pastilah itu. Paham nggih? Karena melawan kefakiran itu memang sulit. Makanya kata Al-Quran, wa may yuqa syuha nafsih, barang siapa terjaga dari kekikiran nafsunya, dirinya, faulaika humul muflihun. Karena caranya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna awliya Allah lam yanalu sa'ata rahmatillah wa ridwani bi kathratil ibadah. Sesungguhnya para wali-wali kekasih Allah. Allah ini kan punya aulia, punya kekasih. Mereka tidak memperoleh luasnya rahmat Allah dan luasnya keridhaan Allah bi kathratil ibadah, dengan banyaknya ibadah, siyamin, qiyamil lailin, tahajudin, nafilatin, wa ghairi dzalik, dengan berbagai macam-macam ketaatan. Bukan para wali memperoleh kewaliannya itu, memperoleh kasih sayang Allah, memperoleh keridhaannya itu bukan dengan banyak ibadah. Andaikan wali itu banyak ibadah, bukan itu yang menjadikan mereka itu yanalu sa'ata rahmatillah, mendapat luasnya kasih sayang Allah, wa sa'ata ridwani, mendapat luasnya ridha Allah. Bukan berarti aulia ini ora ibadah nggih, tapi bukan itu. Walakin naluha, tetapi para aulia itu memperoleh derajat kekasih Allah bisa khawatin nafsi, Dengan dermawannya hati, dengan kedermawanan. Hanya tidak ada aulia yang bakhil, itu enggak ada. Tidak ada aulia yang syuhun, kikir. Semua aulia ini, makanya Syekh Abdul Qadir la yaruddu sa'ilan, tidak pernah menolak orang yang meminta. Dahulu saya menganggap amaliyah Syekh Abdul Qadir ini berat ketika pikiran saya masih bodoh. Masa salah satu akhlaknya Syekh Abdul Qadir ini la yaruddu sa'ilan, tidak pernah menolak orang yang meminta. Setelah saya pahami, ternyata itu mudah dan alhamdulillah saya bisa melakoninya. Saya selalu berusaha tidak menolak orang yang meminta ke saya. Mintalah. Yai, kulo dugi mriki butuh duit 500.000. Tak wei 5.000. Saya menolak orang yang meminta apa tidak? Hah? Hah? Memberi. Paham kan? Bib, saya butuh uang 1 juta, saya kasih 100.000. Bib, saya minta sarung yang antum pakai, tak wei sing anyar. Berarti penak napa mboten? Jangan pernah. Rasulullah ya dulu, Kanjeng Nabi itu tidak pernah menolak orang yang meminta. Ngertiku jaluk gunung, we gunung. Para wali seperti itu, bojone jaluk wekehke, ternyata salah paham. Paham nggih? Anake, bah, tukokke laptop umpama ya tang dalan tukokne martabak nggih. Hah? Wis martabak ben ora kena pangan pe laptop misale. Iku la yaruddu saila, tidak menolak orang yang meminta. Iku Syekh Abdul Qadir bahkan pernah 40 ekor kudanya berbaju sutra bertapalkan emas, sepatu kudanya Syekh Abdul Qadir pakainya emas. Satu ketika orang itu melihat kudanya Syekh Abdul Qadir sangat benci kepada Syekh Abdul Qadir. Ini orang bukan wali ini, tapi hubbu dunia. Akhirnya beliau dari jauh mantap kepada Syekh Abdul Qadir. Begitu masuk ke Baghdad, keyakinannya pudar melihat gaya hidupnya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Masa wali kok, bayangan wali itu kan rumahnya reot, hah? Dan melune torekoh Qadiriyah malah kon sugih nggih, kon apa bergubuk reot. Contoh saja. Akhirnya orang itu tidak jadi menuntut ilmu kepada Syekh Abdul Qadir. Sampai di Baghdad melihat kuda-kuda yang begitu hebatnya, pulang. Di rumah beliau orang tersebut terkena sakit yang tidak bisa disembuhkan. Kemana-mana. Akhirnya sowan kepada salah seorang ulama, dan ulama itu berkata, saya akan berdoa kepada Allah, apakah sakitmu ini maradul maut? Maradul maut, penyakit yang menyebabkan kematian, sudah tiada lagi obat. Apakah penyakitmu ini penyakit yang masih ada obatnya? Lalu datang lagi orang tersebut, gimana ya Syekh? Oh, ternyata sakitmu bukan sakit penyebab kematian atau penyakit yang engkau bawa sampai matimu. Ada obatnya apa? Engkau harus memakan hati jaran yang berpakaian sutra bertapal emas. Benaknya langsung berpikir, oh yang punya seperti itu ya cuma Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Akhirnya dia datang, ya Syekh, saya butuh obat begini. Obatnya hati jaran, hati kuda yang bersepatu emas, berpakaian sutra. Ambillah itu di kebun saya, ambil satu kuda. Disembelih kudanya, dimakan hatinya. Kan belah jaran rapopo, paham nggih? Timar lagi. Walaupun ikhtilaf ono sing kondo makruh. Intine nggo tombo, lalu penyakitnya sembuh. Penyakit perut sing akhirnya satu minggu kumat lagi, datang lagi ke Syekh Abdul Qadir sampai bola-bali pulang pergi 40 kali. Ternyata 40 kuda itu dihabiskan untuk orang yang membenci beliau. Paham nggak? Hah? Orang yang suudzon kepada Allah beliau. Karena cara Syekh Abdul Qadir, obatku telah aku sediakan. Ternyata beliau memelihara 40 kuda ini menyiapkan obat untuk tamunya. Paham nggak? Bukan untuk kemegahan duniawi. Wonge dadi sugih, entuk sutra, entuk emas. Carane piwekehke aja meneh apa. Akhirnya beliau takluk berguru kepada Syekh Abdul Qadir. Ini taraf terkecil. Ketika Syekh Abdul Qadir itu sudah kaya, ketika masih fakir miskin, punya uang mung-mungan, bahasa Indonesianya apa? Uang, punya uang hanya cuma itu wakil 400 dinar, dia simpen di sakunya. Ketika ada rampok diberikan. Ketika beliau dirampok di tengah jalan, ada apa? Dikasihkan kepada rampok tersebut. Maka rampok itu menangis, baru kali ini saya merampok kok malah diberiin. Itu hidayah, kamu tiru ya tentu bisa. Akhirnya rampok itu menangis sejadi-jadinya dan bertobat. Paham nggih? Cerita ringkesnya seperti itu. Jadi orang kalau mau dermawan ya jangan tunggu apa kaya. Orang kalau mau dermawan ya ini para aulia ilah, latihan la yaruddu sa'ilan, jangan pernah menolak orang yang meminta. San, aku njaluk rokoke misalnya mau wae pulang baling ya ora nolak. Paham nggih? Aja muni aku ora duwe ngono ndak. Melarat temenan nyepatani awakmu apa? Pantang dunia wali kaya ngoten. Ping dadi wali apa ora? La yaruddu sa'ilan. Jangan pernah menolak orang yang meminta. Paham nggih? Sak mampune. Niku nek bisa, walaupun makane nek lunga sangune reng akeh. Ana wong njaluk mek bisa apa? Ngeki. Ini resep wali yang pertama. Wal istihanah bid dunia, kata Nabi, memandang enteng urusan dunia. Nah, sampean urusan dunia menganggap berat apa enteng? Hah? Ya angel dadi wali, ya minim setengah wali berarti. Sakhawah, sakhawatin nafsi. Jare Kanjeng Nabi, para aulia mencapai derajat kewaliannya itu bisa khawatin nafsi, dengan hati yang penuh kedermawanan. Wal istihanah bid dunia, dan menganggap enteng dengan apa? Dunia. Fahimtum? Niku contoh saja. Karena orang-orang yang jawat, orang yang dermawan, anabihi kafir, sayalah yang menjadi penjaminnya. Orang dermawan ditetapkan oleh Allah di dalam surga. Makanya ada satu riwayat Lama khalaqallahul jannah, ketika Allah menciptakan surga, qalat ya Rabbi lima khalaqtani, wahai Tuhanku, untuk apa kau cipta aku? Surga bertanya kepada Allah, ya Rabb lima khalaqtani, untuk apa kau cipta aku? Qala, Allah menjawab, likulli sakhiyyin wa taqiyyi, untuk setiap orang yang dermawan dan orang yang bertakwa. Qalat, maka surga menjawab, raditu, saya ridho ya Allah. Wa qalatin nar, lalu neraka bertanya kepada Allah, ya Rabb lima khalaqtani, untuk apa kau cipta aku? Qala likulli bakhilin, aku cipta neraka untuk setiap orang-orang yang bakhil, orang-orang yang pelit, wa mutakabbir, dan orang yang sombong. Faqalat, maka neraka menjawab, analaha, jare neraka, ya saya siap untuk diciptakan terhadap orang-orang yang pelit dan takabur. Paham nggih? Jadi neraka. Paham nggih? Jadi neraka itu makanya sing hati-hati. Hari ini Gusti Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam seperti itu. Karena Kanjeng Nabi pernah berpesan kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, hati-hatilah engkau dengan doanya orang yang dermawan. Wong dermawan niku nek ndonga apa bahaya, jarene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ternyata swarga iki digawe dudu nggo wong sing sregep salat nggih, tapi nggo wong apa? Dermawan. Salat bu apal wailul bala wailul. Wailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yuraun wa yamnaunal maun, artinya apa? Medhit cemedhit brotowali. Salatnya mengantarkan dia ke neraka. Iku cok maca surate sih. Hah? Wa yamnaunal maun yo nggih gegem, paham nggih? Padahal wonge sregep apa? Nah, jangan dikira jebuno surga itu dicipta nggo sapa? Nggo wong apa? Nggo wong blobo, paham nggih? Tapi nek wong nek neraka digawe nggo sapa? Sing hati-hati, paham nggih? Ngertimu kuwi jarene Kanjeng Nabi lho. Orang wahai Allah, aku dicipta untuk apa? Wong sing sregep salat, salat wa yamnaunal maun wailun. Wailun itu jurang di neraka. Kadang kita sering baca tapi kok ora apa? Ora paham. Wailul lil musallin. Celakalah orang-orang yang salat hatta ila angkol, sampai pada apa yang diterangkan Allah, wa yamnaunal maun. Maun ini bahasa Arab asli perkakas rumah tangga. Aja meneh kok nyilihi piye wegah, mat aku siliondone mau tuku wo. Maun niku kok aja meneh kok ngeki, yamnaun nyegah maun iki nek bahasa Arab asli perkakas rumah tangga. Sejumhure nyilih ulek-uleke yo. Ora duwe padahal kan nyilih. Bali ora? Nyilih niku dibalekke apa ora? Umpama tidak dikembalikan kita boleh ngambil enggak? Hah? Dima tuleku-leku sama nyilih wis rampung tok, ora usah isin karo tangga. Nyilihi wegah aja mena adus. Hah? Apa kuwi berarti? Hah? Ternyata mlebune ngendi? Hati-hati sampean, paham nggih? Ana wong non muslim tapi kok blogo ae pok, wah sing hati-hati. Kok surga apa? Merindukannya. Maka ittaqi da'watas sakhi. Takutlah engkau kepada doanya orang yang dermawan. Fa innahu mata'asura akhadhahu Allahu biyadih. Karena orang yang dermawan ditolong langsung oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham nggih? Mata'asura tatkala kepleset akhadha mongko ngalap hu ing wong blobo sapa Allah Gusti Allah biyadih, dengan pertolongan Allah. Karena ittaqi da'watas sahi, hati-hatilah dengan doanya orang yang dermawan. Ora muni ittaqi dakwatal wali, wedi kowe, hati-hati karo dongane apa wali. Sebab nek wali mesti sahi, walaupun wong sahi urung tentu apa wali. Wali kok gegem ya cok tuanang gili nggih. Wali niku nek jaluki mesti aweh. Nek jaluk karo nyong mesti tak wehi. Jaluk donga iki ya tak wehine donga iki. Ayo ulun jaluk ijazah Hisib Nasor, tamatke Hisib Nasor, maca Arab blekatokan, maca selawat bae tak wehi. Ya sumbangan 2 miliar tak wehi 200.000. Ngeki ora arane aku, hah? Ora usah kakean cangkem kowe apa engko ora ngeki maneh. Hah? Wailun kuwi walaupun salat. Aja meneh wis medhit ora tau salat apa ah. Niku sing ngendika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Surga bertanya, ya Rabbi lima khalaqtani, untuk apa kau cipta aku? Likulli sakhi, kata Allah, untuk setiap orang yang dermawan. Dongen neraka takok lima khalaqtani likulli bakhil. Untuk apa kau cipta aku ya Allah? Nggo wong pedhit. Hati-hati nggih. Berarti priye? Iku sebuah contoh saja. Hari ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mukane cocok karo ayat wailul lil musallin ora? Hah? Akhir ayat apa? Yamnaunal maun, nyilihi perkakas rumah tangga saja nggak mau. Aja meneh apa? Ngei disilihi be apa? Paham nggih? Banyak cara. Tidak harus disilihi kemudian nyilihi ana cara. Paham nggih? Umpama nolak dengan cara yang halus nggih. Paham tum? Niku contoh makane kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-jahil as-sakhi, orang bodoh tetapi dermawan, lebih dicintai Allah, ahabbu ilallah minal alim al-bakhil. Lebih dicintai Allah daripada orang berilmu tetapi apa? Bakhil. Menganjurkan sedekah kemana-mana, menganjurkan infak kemana-mana, menganjurkan wakaf kemana-mana. Awake dhewe wakaf ora tau, infak ora tau, paham nggih? Nah, itu dibenci oleh Allah, dirindukan oleh neraka. Wong goblok tapi kok sahi, niku dirindukan oleh apa? Surga. Paham nggih? Makane orang sahi ini faulaika humul muflihun. Mereka memperoleh apa? Keberuntungan. Padahal nek ditelusuri jarene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, as-sadaqah idza kharajat min yadi sahibiha takallamat bi khamsi kalimat. Sedekah itu ketika keluar dari tangan seseorang, maka ia berucap dengan 5 kalimat walaupun kita tidak mendengarnya. Yang pertama, kuntu saghiratan fakabbartani. Dahulu saya ini kecil, terima kasih engkau telah membesarkanku. Uang 1.000 rupiah sedikit kan disodakohkan menjadi berpuluh-puluh kali lipat berat. Makanya wong yakin aku duit ngomongan saya butuh kok ke segera wareg, kok kene sing seneng rokok nggih, kok ke rokok ya ora entuk sepotong, sedekahke bae. Dadine engko akeh, dadi gedhi. Paham nggih? Wasaniyah yang kedua kata Nabi, kunta harisi fal ansirtu harisak. Dahulu engkaulah yang menjagaku. Fal'an sekarang akulah penjagamu. Paham tum? Ketika uang 10.000 di saku, kamu menjaganya. Ketika ia keluarkan, saya sering mencoba berkali-kali, bahkan ono konco sing keliru paham walaupun rapi. Zaman biyen ono main rolet Jawa Tengah, apa arane nang ruangan tertutup sing duwe aseng nggih, sing juga wong penting-penting. Kalau dia itu mau main rolet, kasih orang-orang pengemis yang berbaju hitam di melelen, begitu tombok entuk akeh. Tapi nek mangkat ora temu wong-wong mes kuwi mesti rolete kalah. Niki walaupun ra ono hubungane. Dari cerita itu saya mencoba. Misal saya bimbingan disertasi doktor, menurut saya sulit nyengeki wong mes nang dalan sedekah, engko nang kampus digampangke urusane. Ketika saya lupa dari cerita itu, maksudnya di konco kuwi nggo rolet kuwi koncoku do menangano, meneh tanggo apik sing Semarang. Kan waktu saya kuliah sering ke Semarang dulu. Nek wong mes diterima penelitiane, wong ora ngeki ditolak kakean apa revisi. Niku wis tak amatke berkali-kali. Bukane nek lunga niku sangune reng akeh, niate aja panggo suha nafsi, panggo kekikiran dirinya, panggo menake awake dhewe. Mbok-mbok ana wong njaluk mek aku iso ngeki. Kuwi bondone ngreksa sampean, apa meneh ditokke temenan nggih. Kungtu apa jarene hartane, kungta maksudnya harisi, engkau menjagaku. Fal'an sekarang sirtu, aku menjadi harisak penjagamu. Wasalisah yang ke-7, harta itu yang disodakohkan berucap kuntu aduan, dulu aku adalah musuh bagimu, fa ahbabtani, dan sekarang engkau menjadi kekasihku. Fulus sing nang sakmu iki mungsuh bagi dirimu, mungsuh bagi istri dan anak keluargamu. Ora ridho nek kon duwe duit akeh nggih. Kanca ya ora ridho pak utang, bojo ya ora ridho panjok tukoke gelang kalung, paham nggih? Anak ya ora ridho. Bukan cari Imam Ghazali, ketika engkau memiliki harta ndak usah menampakkannya, karena orang lain tidak akan ridho dengan hartamu, anakmu, istrimu, paham? Dan ketika engkau tidak berharta, engkau jangan menampakkannya, karena orang lain akan merendahkanmu. Bisa wong sufi, paham nggih? Biasa mawon dadi wong iki ora usah apa OKB nggih, orang kaya apa baru duwite ra sepiro wis gayane apa. Nek lara Pak dituku apa? Paham nggih? Itu akhlak. Ketika engkau kaya, tidak usah engkau pamerkan kekayaan. Minim orang yang tidak ridho mencaci maki diri. Kesugih bu oke, nyurung tahu resen apa ite. Paham nggih? Kowe kok ngrasake kadang anakmu entuk duit akeh kowe ora ridho. Tau nyunatke anak ora? Hah? Ora dijaluk duwite kok. Hah? Mene Pak tukokke pit jebuna apa dilek dhewe. Karo duwite anakmu iki kowe ora ridho nek kowe tau ngrasake lho. Dan banyak seperti itu, padahal itu haknya nggih. Kene le titipke bapak le jebuna apa? Oh, dilek dhewe bapakne. Padahal kuwi duwite apa? Anake. Niku contoh saja. Anakmu ngerti duitmu akeh ya ora ridho. Panjaluk laptop, panjaluk iki. Kowe ditini duit-duit ora usah gaya-gaya sumringah. Ora duwe duit ora susah ngaluh, ndak dinyek wong, paham nggih? Hah? Tak tambahi dhewe nek kowe luwih top ya. Nek kowe iki ditakeh gayane miskin bae. Tapi dong iku ora duwe duit, gayane duit akeh kan nek jaluki ora duwe duit tok. Nek bisa. Harta itu musuh bagi diri kita. Mayah, paham nggih? Tapi nek wis metu fa ahbabtani menjadi apa? Ke kisi nomor piro? Iku. Engkau adalah musuhku, sekarang engkau menjadi kekasihku. Makane aja nyalahke harta, aja nyalahke sugih nggih. Setiap orang wong kon bersugih, kon berharta. Terus yang keberapa? Warabi'ah yang keempat, kuntu faniyah fa abqaitani. Aku adalah sesuatu yang merusak harta, duit, mobil, tanah, rumah nggih. Semuanya akan rusak. Tetapi ketika disodakohkan menjadi abadi, langgeng. Contoh tanah nek diwakofke iso didol ora? Hatta anake, hatta putune, ora iso adol harus diwakafke. Karena iso kuwi duwe nyong duwe omah 11 wis tak wakafke loro. Mending apa ah, paham nggih? Sampeyan yo duwene motor bodol, motor wakafke apa sih apa? Timbang ra tinggu nang omah. Itu sebuah contoh. Wakaf itu tidak harus apa? Tanah. Wakafke karo masjid utawa yayasan nggih, itu akan abadi. Sementara sing dipangan didine apa? Kotoran tok. Jadi katanya si harta itu kuntufania. Saya ini sesuatu yang rusak, fa'abqaitani, dan engkau menjadikan aku kekal. Paham nggih? Ingsun asale rusak, sakniki ndadekake sira ing ingsun dadi barang kang awet. Paham nggih? Niku harta nek wis diopo ditokke jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus yang keberapa? Wal khamisah kuntu qalilatan fakatsartani. Kuntu ana ingsune qalilatan iku sithik fakatsartani monggo ngakehake sliramu ing ingsun. Dahulu saya ini sedikit dan terima kasih engkau telah menjadikanku apa banyak. Sing awal kan kecil diperbesar, sing terakhir sedikit diperbanyak. Kerek keyakinanmu saja kepada Allah dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Paham nggih? Wong sampean nek ngerti balak ki ngertine wedine karo doa tolak balak. Ngertine balak itu takutnya karo donga akasah. Karo kaya mau sampean memahami neraka artine merindukan wong sregep salat nggih. Ternyata swarga dicipta nggo wong sing Ora medit, neraka dicipta nggo wong medit. Masih ya salate ribuan ya wailul lil, masuklah neraka orang yang sholat. Paham nggih? Bahkan kata Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, sodaqotu sir tudfi ghadabar. Sedekah sir itu meredam kemarahan Tuhan. Tajlibul barakah, kata Nabi, menarik barakah, warizqa al-kathira, menarik rizki yang banyak. Makanya wabakir bisodaqah, ketika pagi menjelang awalilah dengan sodaqah. Sebab apa? Fa innal bala, sesungguhnya bala. Bala itu mayang zilu minas sama, itu namanya bala. Nek waba ma yakhruju minal ard, sesuatu yang keluar dari bumi. Leptospirosis, demam berdarah itu wabah karena itu keluar dari apa? Bumi. Apa meneh Omikron, COVID-19, wiarane wabah bukan bala, keluar dari apa? Bumi, virus-virus nggih. Tapi nek bala yang zilu minas sama. Biasanya bala iki ora katok, kaya kefakiran, kaya kepusingan, kesetresan, depresi, rezekine seret nggih, ha? Balak kuwi. Karena balak ini yanzilu qoblal bukur, turun sebelum pagi menjelang. Faturaddul qadha fil hawa, maka sedekah ini menangkal qadhanya Allah di hawa itu, di udara. Paham nggih? Jadi balak niku nek karo sedekah niku mengo. Ndonga apa medhit ya balake tetep apa tembus nggih. Ora sakakan donga-donga. Makanya sering orang-orang yang sakit parah zaman Habib Ali bin Ahmad sudah tidak mungkin diobati, wis kowe duit wong apal Quran 20 50.000 berhasil 5 kilonan diniati nggo tombo mek waras, paringi waras. Niku sebuah apa? Contoh saja. Jadi balak niku nek tumurun weruh apa? Bukane ana cerita yang diceritani guruku Habib Muhsin bin Syahab, Allah yarham. Tapi ketika beliau cerita, saya tidak tanya apa itu kitabnya, pokoknya saya dengerin saja. Baik, saya mau cerita, kamu dengerin. Karena menurut saya beliau ini sakti, hidup di tengah pedesaan, di hutan berpuluh-puluh tahun tidak makan nasi, rokok ya kuat, jarang loro, di daerah yang dingin ya beliau kadang hanya pakai baju tipis, kuat. Satu ketika bangsa burung ini datang kepada Nabiullah Sulaiman alaihissalam bahwa keadaan spesies atau jenis burung ini hampir punah. Wahai Nabiullah Sulaiman, golongan kami ini hampir punah, tinggal segolongan burung-burung ini saja, kurang dari 100 burung di hutan kami. Nabi Sulaiman bertanya, apa sebabnya? Karena setiap pagi rakyatmu menangkap kami lalu dijual ke pasar, sehingga komunitas kami berkurang. Oh, siapa yang menangkapmu? Fulan bin Fulan. Dicocokkan, burungnya pergi, orangnya dipanggil. Benarkah kamu suka menangkap burung jenis ini? Burung pelatuk nggih, sampean tau burung pelatuk ora nek sing mangan kayu tuk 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 tuk, jenis burung pelatuk nggih. Bahasa Jawa napa burung pelatuk nggih? Pelathok bawang kok. Hah? Wadulan kok. Benarkah engkau ini suka menangkap burung pelathok lalu kamu juali ke pasar? Ya benar, wahai Raja Sulaiman. Mulai besok kamu nggak usah menangkapi burung-burung. Siapa? Besoknya dia tetap menangkap lagi. Biasa gigih tapi ora apa kepanggih. Burungnya lapor lagi, dipanggil lagi. Hei, jangan menangkap burung, seluruh kerjaan liya dikandani. Nggih. Karena Nabi Sulaiman sudah mewanti-wanti, nek ono apa-apane sampean ojo nyalahke aku. Lalu yang menyuruh prajurit dari bangsa jin untuk mengintai orang tersebut, dan ia perintahkan, wahai jinku, jika orang itu menangkap burung, lemparkan dia. Apa ora ngeri? Tintili terus karo jin. Mulai esuk kowe tugas jam 7 nang alas kono ngawasi. Wis siap jine nang alas, wonge teko ing ling tetep nangkap apa manuk bae do ngejine kuwi Pak nyerbu kontal kabeh. Jin-jin sing Pak nangkap wong mau penangkap burung ki tidak mampu mencelakai si penangkap burung tersebut. Burung-burung sowan lagi, wahai Nabiullah Sulaiman, kenapa itu masih suka menangkap juga? Oh, jin kurang ajar kayak ditugasi. Ora anut jare, jine diundang. Bre kowe jin kon nempiling wong kae. Sungguh kami sudah berusaha sekuat tenaga, tapi kami tidak mampu mencelakainya. Ngenyuk biar bisa aja meneh kok nempiling. Oh. Akhirnya dipanggillah orang tersebut. Wahai si penangkap burung, kowe duwe kesaktian apa kok nganti jin-jin ku kalang kabut nglawan kowe iki jare. Kula mboten gadah napa-napa. Lah kok ki jin-jin ku do bengep nglawan kowe. Kula mboten rumangsa dianu jin. Saya ndak tahu apa-apa. Lah tapi ini jin-jin saya. Lah emangnya kenapa? Jine ditakoni di sidang. Lah kowe priye jin wong ora ngapa-ngapake. Aku setiap medhek kaya ana sing ngampleng kaya sing mentung sirahku Nabi Sulaiman, tapi nyong ora weruh kowe iki sapa. Akhirnya ditakoni, lah jimatmu apa? Saya ndak punya jimat apa-apa. Terus amaliyahmu apa? Ya setiap burung saya ini saya jual ke pasar laku 5.000, yang 2.500 saya sodakohkan untuk fakir miskin. Oh, iki berarti maka dia dilindungi oleh para malaikat. Malaikat ngelawan jin menang di, ha? Ora usah sakti-saktinan. Balak niku kalah karo apa? Wong blobo. Karena saya hati-hati karo wong apa? Karo wong dermawan. Walaupun dia non muslim nggih. Niku jarene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-jahil as-sakhi ahab ilallah minal alim al-bakhil. Karena di dalam akhirnya burung-burungnya dikandani, hei burung-burung, wong wis ngerti wong kuwi yang nangkap burung kowe ora lunga ana wong kuwi, saiki kowe lurus slamet dhewe karangke wong ki do gawane pancen nangkap apa burung. Kowe sing tukang nangkap burung mbok nangkap iki aja akeh-akeh, saentuke bae. Jadi diluru titik tengah kon lurus slamet apa dhewe-dhewe. As pusing Nabi Sulaiman. Ternyata iki wong apa? Wong sakhawah, wong sakhawah. Sakhawah niku bahasa Indonesiane dermawan. Dikatani angel, paham nggih? Ora duwe kesaktian, ora duwe kayak iki, tapi dijaga oleh tentara apa? Malaikat. Ndongone tolak balak bendino, adus lidafil balak bendino, tapi ngegem, ha? Balake masuk napa mboten? Niku sebuah Contoh saja. Makanya ora rugi orang-orang yang memberi la yaruddu, mulai belajar nggih tiru Kanjeng Syekh torekoe la yaruddu saila, tidak pernah menolak orang yang meminta. Iku jaminane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berarti ana pertanyaan, swarga digawe nggo sapa? Nggo wong dermawan. Neraka digawe nggo sapa? Wong medhit, dudu nggo wong sing sregep apa sembahyang, sregep tahajud. Bukan berarti ora usah salat, ora usah tahajud. Iki kaya cerita Bahram Al-Majusi. Wis ngawini anake dhewe, kerjaane renten tapi dermawan. Ketika Syekh Ibnul Mubarak pergi haji, wong sak kampung kok sing dikirimi salam Kanjeng Nabi tanggane sing paling ngolo dhewe, arane Bahram. Orang yang pendosa tetapi mendapat salam dari Rasulullah. Ketika ulama besar Baghdad nggih lunga haji, tertidur kok sampaikan salamku kepada tetanggamu Bahram. Bahram iki wong paling rapetone Baghdad, terkenal tukang renten lintah darat, kawine karo anake apa? Anake dhewe dinikah, tur kuwi diresepsi. Ana ora umum, paham nggih? Nikah karo anake tur tangga diresepsi, tanggap ke orkes dengan bangga, anakku yang cantik ini saya putuskan untuk saya nikahi saya sendiri apa ora tok. Koki kok entuk salam. Ternyata lah itu ada orang yatim janda miskin di lingkungan orang Islam tidak ada yang peduli. Wong-wong Islamnya tidak peduli. Sing peduli malah sapa? Bahram. Rasulullah tahu, berarti pas ayat laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Rasulullah ini sangat kasih sayang. Mikirke temenan karo umate, kok ana wong nulungi umate, Rasulullah berterima kasih. Ora delok wujute. Bahram wujute wis secara pekerjaan yo ora petho ora apik nggih, secara kekeluargaan yo ora apa ora apik, tapi ada sakhawahnya kepada tetangganya janda miskin. Sing Islam malah ora apa ora peduli, ora ngenyek bejo. Rondone metu malah Pak Idrep oke. Hah? Padahal Pak nafkahi anak yatime nggih. Rondone metu dalu sithik, wah Pak luru. Apa tetek mbok kae misale nggih. Nguneke sing ngon dhewe senenge. Ora tahu gelem ndelok kronologi ini sebabnya apa. Bahram ora kok kuwi. Melaske wong oh, diparani mbak sampeyan melaske mbak oh. Ya ora krana cinta karo rondone ning ngon dhewe kan sok krana apa? Ngei, paham nggih? Itu menyentuh hati Rasulullah walaupun Imam Ibnul Mubarak zamane Imam Malik nggih. Hah? Wis adoh kuwi zamane tabiin nggih, tapi Rasulullah harisun alaikum nggih. Rekoso mikirke apa? Sing hati-hati karo wong sakhawah. Wong penyembah api tur apa? Nikah apa mau? Vinces mbok kuwi entuk salam ti Rasulullah. Sing hati-hati sampean. Paham nggih? Nek ana wong ahli sedekah ngalim ya wis. Karena wong kanca-kanca sing ngalim latihan. Aja gelem nampani sedekah tok awake dhewe ra duwe apa. Paham nggih? Niku contoh. Terutama karo para ulama, para hafizul Quran, para habaib zuriyah Rasulullah aja bakhil nggih. Wong karo wong biasa bijaminane hebat, aja meneh karo wong-wong sing diberi keistimewaan oleh Allah. Sudah, jangan diperdebatkan nggih. Wis ora usah didebat-debatke. Habib kok kowe iki, kiai kok kae, itu urusannya dia. Sepenting kan duwe ilmu. Apal Quran kok kuwi kelakuan itu urusannya dia. Sepenting dia apa? Hafizul Quran, dan kita mendapat pahalanya bukan dari hafizul Qurannya, dari habibnya, kan dari Allah. Paham nggih? Cari Allah pun pengen pahala besar lewato habib, lewato kiai, lewato yatim piatu, ini yang bukan zakat nggih, paham nggih? Nek yo hadiah misalnya, wis anut bisi nyong senenge hadiah para habaib. Niku sebuah contoh, kula yo seneng hadiah para kiai. Karena itu memang pintu-pintu yang lipat gandanya lebih banyak daripada kepada muslim secara umum. Bahram al-Majusi. Arane pira apik sih wis Bahram al-Majusi, pernah wong iki rengkel ra petho apa? Hah? Tapi kok Gusti Allah Rasulullah kenal karo Bahram, karo tanggane sing Islam malah ora apa? Rasulullah ora kenal. Paham nggih? Donge Syekh Imam Ibnul Mubarak ibadah haji malah sing dititipi salam wong sing hati-hati. Makane wedi kowe karo wong-wong dermawan non muslim, oh, cok bahayani cok metu apa upase nggih, ora usah wali-walinan latihan. Ustaz, aku njaluk segone. Kowe kerupuk ora kae, sing penting apa? Minim ora iso ngeki karang kula nek pas nang dalan pas ora iso ngeki ana badut-badutan apa ana nyong ndongake. Barakallahu lakum. Wis ngeki walaupun nyong lirih, semoga Allah memberkahi hidupmu pas utawa Pak karang urung Pak rezeki nggih Pak W badute ra krungu kupinge karang budek ketutupan apa ke mau das badut nggih diundang ora krungu, minim sampai kowe ora bisa ngeki ndongakno, ora usah maidu ndonga dope pemberian sing hebat lho, paham nggih? Isone nungas nangis bareng, wis aku ndongake kowe muga-muga masalahmu cepat selesai, muga-muga entuk bantuan walaupun ora di aku yakin nyunduk isone sampean tak dongake, ora usah maidu ya apes-apese ra iso apa ngeki nggih, doakanlah. Donga ki padha bae apa ngeki, bukannya ana wong njaluk nyorem-nyoremno stawedo ngopi tak dongake, paham nggih? Pernah nek ora kiai kopi kaya ora sae ki mah to, padahal sing entuk kok kudu kiai to, NTP entuk cuk, ana wong njaluk wis ora iso ngeki blas wis ah wis tak dongake mek berkah, pernah mau komplain kowe nyai udu kuwi ya pantes kowe nek bunyai apa ah, padahal ya itu haknya setiap apa muslim. Hatimu kadang kerentek tidak menolak iki nek duwe saya kaya jenengan ora duwe cangkem nggo ndonga, cangkem ora iso ndonga, pokoke ora duwe ati nggo ndongake, ora usah ngremehke, ora usah apa maidu, pancen ora iso ngeki tak dongake bro. Pernah dongaku apa ora sih dinyek mbak ora, yang penting saya tidak akan menolak orang yang meminta. Niku prinsip ke Kanjeng Syekh Abdul Qadir Al Jilani, walau biahad saubai, walaupun dua baju yang beliau pakai nggih. Saya kira dulu ngamalkan seperti ini itu berat sekali, ternyata setelah diinterpretasi ditafsiri secara ringan gampil napa mboten. Nah, tinggal kowe mungsuhe nafsumu kuwi, kekikiranmu kuwi mak kikir dhewe bisa apa ora. Mangel dadi wali mosok la yaruddu sailan, tidak pernah menolak orang yang meminta, njaluk bojone priye, njaluk bojone piye, bojone wong misalnya ya, bojone wong mosok bojone apa bunge. Itu sebuah contoh tidak bisa memberi materi, engkau memberi solusi. Misalnya Rasulullah no sahabat pak nikah ran duit duit, Rasulullah ngai solusi, ayo ayo turunan nikahke sahabat iki, oh turun. Orang memberi materi tapi memberi apa solusi kan bisa sih. Memberi itu jangan selalu dibayangkan dengan apa? Uang ke. Aku ki ora kerja njaluk duit, aduh aku ning duit ora iso misale nggih. Tapi nek nglurukke kerjaan iso, pas koncoku ono butuh kerja, kowe kerja kono gelem ora? Ojo kangelan bab duit kok. Ini memberi. Jangan mencaci nggih. Niku contoh, nek saged ya kuwi ya 10.000 wae 10.000, njaluk 100.000 wae 10.000, njaluk sejuta wae ya apa 10.000, njaluk sak miliar wae 10.000, pokoke ora pak apa. Ini Pak Biru akhlake Abdul Qadir. Makanya sing hati-hati. Bahkan al-jahil as-sakhi ahabbu ilallah minal alim al-bakhil, kata Nabi, orang bodoh yang dermawan lebih dicintai Allah daripada orang berilmu yang bakhil. Maksudnya bagaimana? Insya Allah pertemuan berikutnya. Wallahu a'lamu bissawab.